Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat nami kulo video dunia ini saking kelas kelas di nomor absen sedoso. Tem video niki kulo bade nanti akan tembang mojo yaiku yaitu tembang kinampi. Monggo ngersakan. Najian asor wicen. uta suke cari to cari to dadi ng iku pantas raka tono jarapun munyi filosofi tema macapat e, iku sing pertama. Nadien Asor Wijil pun, filosofine yaiku akeh wong kang asal usule ora misuhur utawa ora sugih. Nanging iku dudu ukaran utama ing urip. sing kalle yo iku yen kelakuane becik filosofi ini pun yaiku budi pekerti kang luhur weh mulia tinimbang asap usul wong becik bakal dihargai senadian layar saka keluarga prasojo yang ketiga yaiku utawa sugih carita. filosofi ini pun yaiku sugih carita tegasin ini pengalaman yang mulan tutur kang migunani iki dadi bekal kang aji ingurit yang papat yaiku carito kang dadi misil Filosofi ini pun ya, iku urip sing becik bakal ngasih lagi cerita kang bisa menginspirasi lian jadi misal uta panonun kanggo wum insa rumah Hindunya. yang kelima ya iku iku pantes rakettono. Filofine pun iku pilih kanco sing pecik budi pekerti lan duweni nilai urip luhur, wong sing duweni mataak apik luwih pantes dirikani lagijiini. Nah, keenam utawa terakhir, ya, iku, darapon mundak rang budi, filosofi nipun, ya, iku, konco sing becik bakal ngangkat derajat, dan moral kita, kebencian iku menular, dan kudu rake, terus supaya urap dari luar, ya, mikunani. Kesimpulannya pun, ya, iku, sekat yang mengucapat, ya, iku, asal-usul Dan duduk jaminan kaum kabupaten wong sing utama yaitu budi pekerti akhlak dan ilmu kang gunani wong sing urip kanti laku becek bakal dihormati lan bisa ditulodo tumrap masyarakat amanat utama piulang yaitu acun deleng asalko asal usul wong nah ini saku kelakuan lan nilai uribe tetep anda pasor tumindak becek lan golong golik karo wong, sing bisa nambah budi pekerti cekap semantan matersuat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh